Bismillahirrahmanirrahim. Ini kalau wajah mencolot mohon. Nomor urutan kali saking dhuwur. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna kajitana fasa'altana fa'aqainaka faqulta ma qulta. Wa fi anfusi ashabi 'alaika min dzalika syai'un. Fa idza ji'ta faqul baina aydihim ma qulta baina dayya hatta idza ban sudurihim faqala na'am. Falamma ja'ala arabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna sahibakum ilah. Inna ka sak temne sira. Iki dalam konteks wong Arabi wong desa. Jika iku teka sira nak ing kita. Fasa'al tana mongko njaluk sira nak ing kita. Kowe njaluk fa'aqaina mongko paring ingsun ka ing sira. Fakulta mongko ngucap sira mak ing perkara kulta kang ngucap sira. Wa fi anfusi ashabilan iku tetep ing dalem atine utawa benake pira-pira sahabat ingsun. Alaika ing atase sira mindzalika sing mengkono-mengkono kaulika. Seon utawi ana ganjel. Seon maksud mriki wonten ganjel, wonten sesuatu yang tidak enak, tidak nyaman. Fa idza cita mongko nalikane teka sira fakul mongko ngucap sira bena idihim antarane ngarepe para ashabi, mak ing perkara kulta kang ngucap sira bena ya daya ana ing ngarepe ingsun. Hatta zabati go ilang apa se an sudurihim saking dada-dadane ashabi. Faqala mongko ngucap sapa Arabi na'am. Falamma ja'al Arabi qala Rasulullah inna sahibakum sak temne kanca sira kabeh kana iku ana sapa sahibukum ja'ana. Iku teka sapa sahibukum nak ing kita fa alana mongko takok sapa sahibukum nak ing kita fa atena ku mongko paring ingsun ku ing mak. Faqala maqala mongko ngucap sapa sahibukum mak ing perkara kala kang ngucap sapa sahibukum. Wa innalan sak temne kita kok gauna teman-teman ngundang ingsun hu ing Arabi fa atena ku mongko paring ingsun hu ing Arabi. Bahasa amma mongko nyangka sapa Arabi annahu qatrodi atatune wong desa iku wis puas. Kadzalika ya Arabi, apa ya mengkono ya Arabi he wong desa. Faqala Arabi na'am nggih. Pajajaka mongko males ka ing sira sapa Allah min ahlin saking keluarga wa asyiratin lan sanak utawa famili khairan ing kaapian. Faqala mongko dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innama masali anggesne utawi perumpamaan ingsun wa masalu hadal Arabi lan perumpamaane ikilah wong desa. Iku kama sali rajulin kaya dene wong lanang. Kanat ing ana iku lahu kedhi rajul apa nakotun apa unta. Unta utawi jaran te sapi pokoke kewan nonton. Fasyarodat mongko berat apa nakoh. Liar apa nakoh alihi ing atase rajul. Fa'at ba'aha mongko ngenuti. Melok bantu maksudnya. Ha ing nakoh sapa anasu manusa. Tapi falam yazidu mongko ora nambahi sapa nasa ing nakoh ilan ukuran kecuali ing tambah melayu. Faqala mongko ngucap lagu maring ikilah anas sapa soibun nakong sing duweni nakoh. Khallu baini wa baina nakot. Khallu ngembarno sira beni antarane ingsun wa baina nakot lan antarane untuk ingsun. Fa ana mongko te ingsun arfaku luweh welas dia kelawan nakoti. Wa ana te ingsun alam luweh roh dia kelawan pakwane nakoti. Patawajah mongko madhep sapa rajul ilaha maring nakoh. Wa khodalan ngalap sapa rajul laha krana arena koh mingku syamil ardi saking tanaman bumi. Cara piye iku namane pangpel utawi dahan pohon iki. Dahan utawi napa iki dahan utawa pangpel. Napa pange bumi maksudnya pange wit. Wa ta'alan ngundang sapa rajul ha ing nakoh. Hatta jaat tiga teka sapa apa nakoh wa tajabatan nyembadene apa nakoh. Wa syaddalan nyancang sapa rajul alih ing atase nakoh rahlaha ing tampare nakoh ing talire nakoh. Wa inilan sak temene ingsun law atok tulamono ati ingsun kum ing sira kabeh hae sekolah sekirane ngucap sapa Arabi mak ing perkara kala kang wis ngucap sapa Arabi lada kolan nar yektene manjing sapa Arabi annaro ing neraka. Niku niki hadis niki kula sinaoni kula niat napa. Niki wonten dua hadis mengke kula ulang sedanten. Ini begini deh, masalah hadis, masalah prinsip. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku menurut Islam niku sayyidul awalin wal akhir. Orang yang terbaik, khairu khalqillah, orang yang terbaik. Kemudian orang yang terbaik ini secara hukum sosial itu maknanya kayak apa itu? Ben sampean ora dadi wong fanatik sing ekstrem. Orang yang terbaik maknanya secara hukum sosial
itu menurut para sahabatnya Nabi itu harus dihormati, tidak boleh dikecam, tidak boleh dihujat, juga tidak boleh gak disopani. Dan itu yang terjadi. Orang kafir yang nentang kanjeng Nabi dihukumi kafir. Yang setelah Islam mengingkari Nabi dihukumi murtad. Dan orang yang setelah Islam wajib hormat pada Nabi, wajib tawaduk, wajib sopan dan sebagainya. Itu asumsi dasar. Ini bensaman roh hukumnya pengiran sing asli ya. Sing wonten riwayat mutasila ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niku hukum dasar berdasar manusia. Tapi Nabi kan hidup bersama orang banyak. Jadi wong desa-desa cara berpikir Nabi wapian. Awang apian iku lomo. Lomo nganggo ukurane wong desa. Dadi kadang Nabi gadah serban namung kalih. Ya dijaluk sitok. Ngono jaluke di depan umum mat. Niki beberapa kasus ya di mana wong ra berperadaban, Kanjeng Nabi ngadepi wong sing ra berperadaban. Jadi jaluk serban mbok ditarik hatta asaro fi unubihi sampai bekas. Mat iki kek naku. Jangkar ikdil ya Muhammad. Wis diparingi pangeran akeh perang menangan gone imammu akeh jaluk serban mesti oleh. Sahabat do tersinggung, mosok Nabi serbane ditarik di depan apa? Dari Kanjeng Nabi wis benut. Ya sudah. Kanjeng Nabi mau gujuk tok. Wa may ya'dil dalam adil. Nah aku adil sing adil terus apa? Ngene ketua suku adil. Darah di adil. Wonten malih wong desa petuan Nabi ning masjid. Urung sowan urung konsultasi wis ngoyo acara-acara ning jero masjid. Untung masjid riyen pasir. Nah, sahabat kan marah-marah ini orang enggak bener. Dari Nabi ya wis beno. Beno sahabat mendo. Nek mari gelo takon munggah. Jadi dari sapa Nabi mimpine mulus, ketemu wong ora berperadaban pusing, lho. Pusing. Nah, kula nu dadi kiai gaya ngene iki di pengalaman ngoten. Saya itu beberapa kitab mulai Ihya, Bukhari, Muslim kula sinau nih termasuk niki kitab terkini kula pas kita Mekah Hayati Sahabat. Dadi kiai iku repoteng. Lah iki wonten cerita wong desa sowan Kanjeng Nabi. Asumsine Nabi iku sugih karena badal futuhan. Barang Nabi, hakikatnya Nabi akhirnya lah. Karena Nabi orang zuhud, hal yang beliau miliki dianggap fasilitas untuk kemajuan Islam. Tapi pikirannya ngomong wis sugih, wong iso ngalahno Romawi, ngalahno kafir Mekah, Yahudi Khaibar, Quraisy. Barang sowan Nabi, cara sakniki dikai dhuwit Nabi 10.000, cara sakniki 10.000. Wes cukup. Wah, amat kecewa. Yang kok kowe iku sugih terus lopo. Jebule kok gawe mok sapa? 10.000. Lah jajak wong muga-muga pangeran ra mlebu, wis ra mutu tenan. Lah apa pikirnya wis dijual to sih? Iki ana wong wani ngomong ngene mek sinten? Sampai tanya Nabi wongnya ditibali di dalam. Ya kita kayak 100.000. Baru 100.000. Lah anak ngene mati Nabi tenan, apik tenan. Muga-muga diwales pangeran. Ben sampean ngerti. Lho tenan ki ngakoni aku apik jenengan. Iya. Tapi ana syaratnya. Engko ya umumno ning sahabat-sahabatku, apik ngakoni aku apik. Mergo nganti kira umum tok dendamit jotot tibar. Dan ini kita nanti. Alhasil ketika sudah di depan umum, cara tak niki jumpa beres nanti. Iya, oke, matur nuwun. Iya. Apa ta aku? Apa tenan? Akhirnya wong iku mulai. Nah, mulai sahabat ya grembang kok ana makhluk wani ngono wis itu. Lah itu yang antik ini para kiai sing saiki latihan kiai. Aku lo kan wis kiai, gak latihan. Sing saiki lagi latihan kiai ini harus jadi pelajar. Saya itu kenal Kiai Sahal, kenal Kiai Memun, kenal Kiai besar seluruh Jawa mungkin saya kenal. Itu memang begitu. Orang desa ngelam Kiai apik iku misalnya tiap sowan harus dikeimangan, tiap sowan bisa ngoni. Mereka asumsinya pasti begitu. Ya iku mate saka wong suga-suga, wong suga nak sowan nggo dhuwit, pejabat ya nggo napa? Dhuwit. Karena asumsine pejabat sowan Kiai nggo dhuwit, terus dianggap Kiai kok ndekne, nak tok dhuwit kok pejabat jatah pondok ya dipangan Kiai-ne. Dadi nak Kiai untuk duit kok pejabat 50 juta, nak nyangoni 20.000 kan sithik, wong 50 juta kok disangongno 20.000. Padahal nak kiai ne waras, pikirannya kan 50 juta dekne dhewe ngurusi mikir, nak waras lho maksudnya ini. Artinya pikirannya enggak ada milik dia. Tentu kiai ini kan mikir, lho ngaku dhewe nganggo rawani kok kowe. Kok jaluk kan artinya kiai itu kan enggak berani punya keputusan mengasih ya, atau memberi karena dia sadar uang itu juga tidak milik. Wong desa kan enggak mau tahu, mosok 1 juta kok nyangoni 20.000. Malah hasil. Akhirnya Nabi bujuk sapa kok akhirnya ditambahin lah iku sing gak ana keterangane ning sareh. Kok dimaklumi mergo wong pidol.
Ya hasil akhirnya Nabi memberi satu penjelasan, satu moral, satu etik. Begini loh, aku mbek wong iku ketika wong desa wis mulai, sahabat citra. Aku koyo ngrumat unta sing berok. Unta atau jaran atau sapi sing liar. Bareng unta aku liar, ucul wong kepengin bantu. Tapi wong liya kan malah bagi unta ini tambah asing karena tidak dikenal. Wong ambek tuane unta wae berot apa meneh ambek wong li. Ketika wong liya kepen nulung, nggih Pak kula bantu, tambah mlayu untane. Paham? Akhirnya tambah mlayu sing diontone. Dak ni, aku beno, urusanku unta iku urusan. Alhasil jupuk dahan atau jupuk pang. Akhirnya unta iku nurut. Bareng nurut iso dican. Kemarin Nabi itu umpama aku nurut kowe jare Kanjeng Nabi. Nurut kowe mbok kon maksudno wong iku wong rasukan mbek aku, lah jatolan mesti dekne mlebu napa? Intinya tuh begini. Nabi atau wali atau ulama itu yang paling tahu tingkat asumsi masyarakat terhadap kiai. Dan itu paling parah. Maksudnya pendidikan paling parah, paling berat ngadepi masyarakat. Akhirnya Nabi ya begitu. Beliau harus nurut. Nurut asumsi yang dalam benak si Arabi. Nak wong apian, orang terbaik itu maknanya lomo. Lomo terbaik ukuran dekne ngekek itu. Karena santri itu paling gampang kayak Rogen dan Gus Ba apian dari diulang ilmu terus utang jasa. Wah, masa. Nah, kan kalau perasaan santri kan gitu. Ngaji, terus ngerasa utang, jasa. Ya sudah, kalau desa boten ngelemong apian ukurannya materi, duit atau mangan. Dan Nabi sadar asumsi mereka ketika Nabi ya orang yang terbaik, mana ada yang terbaik nak ngekei ya yang terbaik. Mencari Nabi, ya wes aku mbek umatku koyo ngono iki. Aku sing iso ngendhaleni. Tenang. Akhirnya mbek Nabi dikai dituruti. Akhirnya wong dadi iman, fahasuna Islam. Islam terus ada kejadian sing luwih ekstrem daripada kejadian ana wong desa sowan Nabi. Ketika itu Nabi gak entuk angsal ghanimah. Nabi niku untuk ghanimah nak sahabat kok Abu Bakar, Umar sing sahabat waras-waras itu kan gak tertarik mbek ghanimah. Mergo donya sisane wong kafir. Karena Kanjeng Nabi dijaluk wong desa dikeki wedhus 10. Mat wedhus sakmono lagi bukan 10. Pas iku wedhuse ribuan ghanimah. Yo tambahin 20. Kurang mat. Makanya lha seneng kabeh. Kuat yo spek kabeh. Iku mabenal jabal lho, cara wong Arab nak gunung kan gak pati dhuwur-dhuwur kados pondok niki. Ya kok Sofa mbek Marwah kan daerah di gunung, padahal gak pati napa? Dhuwur. Dadi mabenal jabal nanggep bae gunung antaran Sofa Marwan wis spek kabeh. Kabeh. Gak menyang aku Mas. Ora tenan spek kabeh. Bareng dipek kabeh. Gendenan sahabat dia sing grem. Lha sing perang aku sing dikek wong. Lho abote mimpin ngoten niku. Semono abote mimpin. Ya ini akhirnya Kanjeng Nabi memberi penjelasan. Wong-wong iku rene goleki wedhus. Nganggep aku apian mergo iso ngekeki wedhus ben mulai nggo wedhus. Lan aku kepengin koyo wong-wong iku yo mulai nggo wedhus. Kowe milih mulai nggo aku apa nggo wedhus? Wong-wong iku mulai entuk wedhus, kowe entuk aku iki Rasulullah, uripku bareng kowe. Kowe milih entuk aku entuk wedhus. Apa do nuwang wedhus. Mosok Nabi bandingane napa? Jadi Kanjeng Nabi jeneng pinter tenan. Sawise kejadian iku sahabat sing marah-marah gak tau bandingane Nabi kok napa wedhus. Jadi kalau rugen ini untuk Nabi, orang wedhus. Lah itu kan enggak gampang didik. Akhirnya apa? Sahabat yo puas mergo untuk Kanjeng Nabi. Sing wong desa yo puas mergo untuk napa? Tetapi yang tahu psikologi gitu hanya Nabi sing diunta iku mau. Sing diunta sesat wae. Mulane bener metodologi dan bermat doba-doba tersesat. Iya, model metodologi agama itu model. Cuma Nabi nyata medhot disen kok darani kembar Nabi Isa dadi muni onto. Asline padha ae pola kenabian napa? Padha ae. Ya ditok onto ditok napa? Wis padha kewane to. Cara sing dadi nabi kaya Rogen, contone kerpat pite. Salah repot to. Tapi intinya itu memang enggak gampang. Jadi misalnya masyarakat awam mengatakan kiai itu orang baik, asumsinya itu macam-macam. Yang sudah ahlul ilmi mungkin senengnya ilmu, tapi orang awam sing lugu ngukur keyakinan nak diundang teko. Nak tuh mertamu jika imah mangan. Mangan disangon. Tapi nanti masyarakat yang terpelajar dia seneng, misalnya mertamu rasa keimangan diskusi ilmiah kayak Abu Bakar Umar. Ini nak soal kaji Nabi langsung mbek Nabi munajat. Langsung di depan mimbar yang sekarang jadi raudhah itu. Ya mpun ngendikan masalah ilmu saja.
Ya Rasulullah jagungane teng masjid mawon sekalian itikaf. Dari kanjeng Nabi yo, mbok kowe tak ulang. Hadiah sing dikekno Allah ning aku. Umpama mbek srengenge mlethek iku seneng iku. Napa ya Rasulullah mbok tak crita. Aku dituruni surat sing umpama dikeki langit bumi seneng iku. Napa ya Rasulullah nggih umul kitab Fatihah. Niku sahabat waras-waras juga tau bakat wedhus nek niku anggere ngoten-ngoten niku ora ora wedhus ora togatan ora. Bareng-bareng Nabi ngetika nonton sebelum Nabi lali apa mulai. Ya Rasulullah tadi kan janji sebelum keluar masjid mau ngajarkan aku mal kitab. Oh iya terus dibacakan Fatihah. Jika riwayat tentang ajaran-ajaran kelas A itu ya dari sahabat-sahabat kelas A. Karena Nabi hubungannya dengan Arabi seputar wedhus dan sebagainya. Iku tunggale kenangane kiai ning desa. Mbok pidatone enak bareng lah gani telo ra gelem. Oh kiai elek sombong ke rezeki ra gelem. Wong telane wae. Kon gowo kiai nggo sepeda motor piye carane? Tapi ra gelem dicapelek. Mundik ning ukur apik nak gelem go. Gowo. Kalau latihan kiai tau diundang dhuwur gunung paling pusing. Mulai nongko telo dikokno kabeh. Padahal mereka ukuran Gus apik sing gelem gawa telo. Aku nganti maca selawat gak di Nabi. Nasib elek mbok tularno. Tapi itu cara berpikir mereka, cara ra digawe perkara tenan, perkara tenan. Wes ah, bae tau ngelem Gus Bak kalim Gus Bak apian kali ra gawe ilang kabeh. Wong dekne tarife mesti ngono, anggere gak gawa ya elek. Kan kula nganti sakniki niku kula mboten sombong, mulai 2000 tahun pinten, mulai kula rontok di dhuwit tahun 2000. Ora tau ra ndek anyar, nganti sakniki mesti ndek. Ya kadang ada ukuran masyarakat sebagian ukurannya itu. Misalnya ukuran yang kayak duit cilik, ya mesti pasti ada ukuran-ukuran begitu itu pasti ada. Dan kita sebagai ulama kudu niru Nabi, anggap aja hormat domba-domba apa ter. Jadi itu asumsinya macam-macam. Napa macam-macam? Nah, ini ku kang wingi, Rembang termasuk kloter awal. Jadi haji wingi Jumat. Haji ini wong 6 mungkin. Kabeh kepingine kula sing lepas kula ngomong kula mboten haji nak nglepas ra mandi ya. Tapi ora marem nak. Ya akhirnya kompromine nggih. Soan bareng ae gampang. Kon arah teko sitok ya ukuran baik itu nak gelem napa? Teko. Jadi masyarakat selalu punya versi. Ketika Nabi dilem Sayyidul Awalin wal Akhirin, kekasih Allah, ternyata masyarakat tetap saja punya versi. Orang terbaik misalnya dikai gelem. Nah dijalui ya ngekei. Selalu punya versi. Lalu lucunya versi ini dianggap kriteria dasar. Ketika Nabi melanggar itu ya dikapelek tenan gitu. Repotnya itu. Misalnya kula pengajian dhuwur gunung wis teko, wis berjuang, teko wis pengorbanan. Wene wis wangu dhewe wis pengorbanan. Wis pidato gelem ngalim mangsa kuwi wis apik gelem. Ternyata mereka nganggo ukuran baik nak gelem go telo niku. Go telo go nongko sayur matane wong. Wah, ngono yang ngoten niku. Di ana wani mangan kudu mampir. Baru kersane baru kagus mampir ning sibu. Padahal sugane telo kabeh. Nah, jadi kiai ku resikone ngoten niku. Anu wae. Mana kalau nu sering ngomong orang ada di ulama, maksudnya biar ngalami nasib. Mana kiai wabi eu sing rawati kanggu koyo rugen. Ngalami ngono iku barokah. Rugen yen buta telo tenan. Artine iku barokah kanggo dekne kanggo bojo. Nah iki kula wis ra marep teman-teman, to telo ora pati barokah. Mulane hikmah iki melarat nggih ngoten niku. Ketika dibot-boti ora pati beban, pancen buta. Ini kalau cerita beberapa kejadian Nabi yang harus ngadepi asumsi arus. Ini bagi para kiai itu harus jadi kearifan. Seperti kita ngadepi anak. Mbok kowe mergawe rino wengi ning mobil, rino wengi ning sawah. Anak itu nganggo ukuran pokoknya nak aku njuk nukokno pentol dituruti, nak ora bapak jahat. Padahal cara bapake berlumuran keringat tunggu ngalor ngidul demi anak. Dibeli anaknya gak ukuran sederhana, pokoknya nak njuk nukokno es krim gak dituruti, bapak jahat, ora pusing. Padahal cara kowe nabungno anak ning bank ya demi anak, tapi dibeli ukurane anak kok 5.000 paus pentol mek napa? Siome. Dan itu kan harus ketika kamu rabuk turuti ra ono artine kabeh anak sebut kok ono mobil tabungno. Bapak jahat, pokoknya cara dekne napa? Padha ukuran bojo ki ngoten. Wis mbok rewangi kerja rino wengi ben bojo makmur, bojo makmur. Lah ukurane bojo kok ana tambahan, gak selingkuh. Sekali ke ramah be wong wedok liya ilang kabeh. Kok dekne diukuran dhewe.
Apa guyu-guyu kok wong iku. Wah, perkara. Kalau di kanca suka cerita, Bapak tadi saya di perempatan lihat orang cantik, tak lihat. Wah, orang itu cantik. Jadi spontan. Bojone takut. Terus gimana? Bojone mulai kumareng. Terus gimana? Ya, omong jujur aja. Padahal Bapak habis dia minta dikarikur tak turuti, minta uat tak turuti. Ternyata kriteria yang paling penting itu. Lah Nabi ngono iku, paham ya? Nabi napa? Ngono. Nabi itu ngalami begitu. Ngadepi wong Arabi, ngadepi pedagang, ngadepi wong melarat, ngadepi wong macam-macam. Mereka pakai asumsi orang terbaik itu beda. Kadang orang seneng kiai ku ukuran terbaik ku ngaturi kiai ini rawuh. Padahal santri Banyuwangi misalnya kiai ini kiai Rembang. Dinakno anake ngaturi kiai Rembang Banyuwangi wah duwe ra karuan. Padahal Islam nak kiai ini sepuh. Mestinya adiknya seneng kiai kan. Kiai ini ra usah rawuh ngel-ngelo. Kiai. Aku wong desa mosok tahu di pikiranmu. Pokoke tak aturi ra rawuh, gak rawuh tenan kiai ini sotak watuk. Kiai sombong dadi rong melarat ra teko bar. Pokoke terus dekne gawe tarif dhewe. Kiai sombong dadi rong melarat ora. Padahal kalau sedikit mau dengan kearifan, kiai kuwi sepuh, jarak segitu kasihan. Kudune kan malah ndak perlu napa ngatu. Tapi urusannya kan wong pelajar cara berpikir begitu. Mereka enggak. Dan ini yang tarikh-tarikh terberat dalam Islam itu begitu. Dan itu Nabi beberapa kali ngalami, akhirnya Nabi salah paham dengan sahabat-sahabat inti. Dan Nabi akhirnya harus menjelaskan di sahabat inti, juga harus menjelaskan yang ini. Ya, tapi Nabi yang orang pinter, dan terang yang meyakinkan. Nah iya, orang bisa-bisa ini gue betul, agak iwet. Kue iri perkara ini sing perang kue, gue nimai jika ada orang seramelok per. Ngomong mulai gue betul, kue gue aku, kue milih aku apa betul. Langsung dulu wangi sobat, buatan ya Rasulullah milih jenengan. Tapi mergo Nabi ilmune cukup, wibawane cukup, karismane cukup. Lah cara kiai saiki kan ilang iki ya ilang iki. Tugale kesunatane poligami. Poligami sunat. Bukan nulung wedok sitok iku apik. Pemen nulung loro, ya luwih apik. Wong itu kaum lemah. Jadi nulung kaum lemah sitok apik, kaum lemah loro luwih apik. Nah telu luwih apik. Dari wong sing ngalami. Dari sapa ke sitok loro? Nantok sitok meneh di sitok usul. Nak pancen sida loro iku nulung wong loro urusane pantuk anyar sitok usul. Ya wae tetep kok sitok to. Sing mbok wae kan terus usul to. Nah kok nerusin. Kesunatane poligami ra sida to. Ciri utama poligami kan untuk papat ke rumah kabeh to. Agar tok sitok usul, sitok tok sitok usul. Ya repot zaman akhir. Ini jadi kiai zaman akhir fatwa itu seruwet era karuan. Mulane kalau wingi maca beberapa kitab, memang jadi nabi itu terberat ngadepi hal-hal yang kayak gitu. Satu konteks sosial yang berdasar asumsi. Ahmad bin Hanbal kalau nate cerita gitu pengajian gini, takbalu nawat. Ahmad bin Hanbal terkenal orang sopan, beliau seorang ulama besar sopan, ahli hadis. Temannya Imam Syafi'i. Mazhab beliau terkenal menjadi mazhab Hambali. Niku nate wonten canom tanggane. Nggih ngukur ulama baik itu nak diundang. Itu Ahmad bin Hanbal diundang. Ya Ahmad nanti ke saya. Bon, Ahmad bin Hanbal rawuh. Bareng rawuh tok omahe pas ngarep omahe pintune dijeblok. Duar. Ditutup kasar. Ahmad bin Hanbal pulang. Terus pemuda itu datang lagi ke rumahnya. Besok datang lagi ke rumahku jam 7. Iya. Ronona dijual darne. Sampai 3 kali. Yang sampai gak tahu muring-muring. Dan ilmu itu yang saya pakai ilayah miliknya. Mesti tanggung ngantek ilayah miliknya. Maksudnya orang gak harus seperti itu. Wah aku melang sampean nganggo teori ini Ahmad bin Hanbal. Jadi ben gak kecewa. Akhirnya Ahmad ditakoki canom. Canom niku. Ya Ahmad, kowe tak celuk ping 3, tak kasari terus kok tetep teko. Kena apa iki? Jare Kanjeng Nabi wong nek diundang tangga kudu teko ya kudu teko. Lah berhubung lawangan mbok jedar artinya nek sing di omah ora berkenan jare Kanjeng Nabi ya kon. Nah dadi aku yo mulai. Lu nganti mentu bola kok lho aku nurut nabi ku ora urusan mek kowe.
Jangan jadi intinya secara filosofi kowe kok aja sombong iso ngatur aku. Aku urusanku mbek pangeran mbek ajarane Kanjeng. Jadi misalnya aku mulang rugen nangok, turu, kadang belengaan, kadang ngiling anake bojone. Aku ora urusan mbek rugen, paham ya? Urusanku mbek pangeran. Nak mulang sing tenanan sih serius. Kadang umat yang sing bidol-bidol kok Mustafa ora urusanku iku. Paham ya? Dan itu hebat. Kalau orang bisa begitu itu luar biasa. Karena setiap kebaikan kontraknya di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi menambah tidak perlu getun. Dia datang ke pemuda itu atas nama perintah Allah. Allah mesti nyatet. Ahmad hamba untuk ganjaran. Ngakoni perintahku. Syariat. Datang kedua lagi Ahmad bin Hambal. Dijubur dari mana? Nah, cara pangeran dia juga untuk ganjaran. Mereka nuruti perintahku. Ya sudah sampai 3 kali berarti Ahmad Hambal untuk ganjaran yang telu. Bocah nom ini ngira bahwa Ahmad Hambal itu kaya asu sing iso dikon ngalor-ngalor kon ngidul. Gitu. Nanti Ahmad Hambal aku ora diurusan itu. Urusanku mbek Allah, mbek pangeran. Dan ini seorang kiai harus begitu. Itu yang disebut ning Quran wali rabbika fasbir. Wali rabbika lan demi pangeran sira fasbir mongko sabaro. Kalau sampean pakai hukum sosial yang sekarang, jika kamu ingin dihormati orang maka hormatilah orang lain. Nak kepin diapiki tangga, ngapiki tangga. Iku hukum sosial, iku basi. Nak kowe demi hukum sosial kayak ngapiki tangga, tangga merapik kowe get. Tapi nak demi perintah pangeran, dari pangeran value krim jaruhu ya sampai ke tangga. Tanggane nampa cek orang, gremeng cek orang, ngaku urusanku mbek napa? Lah Rasulullah itu sudah tertanam betul mental begitu wali rabbika napa? Pasti. Jika ketika beliau nyabari wong desa nguyah ning masjid, wong desa narik ridaknya sampai asarofi unuki, ya tenang saja Rasulullah karena beliau menyadari kontrak beliau be Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain itu Kanjeng Nabi ya sadar. Umpama nuruti sahabat sing wis saleh-saleh iki kon maksudmu nanti bahaya. Lada kolanar. Mesti wong iku mlebu neraka mergo patute Nabi mesti didengar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misale Kanjeng Nabi kecewa mek wong desa, oh dasar Arabi neraka kowe. Kan neraka betul. Makanya ngendikane Kanjeng Nabi lau atok tukum haitsu qala maqala la tasolan. Aku nuruti kowe, wong iku mlebu neraka, maksudnya nuruti supaya cah iku dilaknat sinten? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi boten ter. Malah beliau gawe tamsil, aku ngrumat umat iku kaya wong sing ngrumat unta. Ketika unta iku berot, wong ya kepengin bantu, tambah ber. Karena tidak menguasai watak-watanya unta. Yo kok ngadepi bojo, untuk karan mbek bojo kok wong liya provokator kabeh malah parah. Nak bojone maca bendina tukaran tetep ero, dadakno rak mari tetep ero. Wong liya mesti provokator, oh pancen bojomu ngene, pancen bojomu. Paham ini harus jadi pengetahuan. Jadi Ahmad bin Hambal piyambak beberapa kali juga ngalami, Imam Syafi'i, Imam Malik semua ulama ngalami. Karena itu tadi ketika Nabi dengan status Sayyidul Awwalin wal Akhirin, orang terbaik, ternyata ukurannya beda-beda. Wong desa ngukure, pokoke nak didolani ngekeki dhuwit nyangok. Ketika ini kok dilanggar oleh Nabi, ya terus dilcat rapi. Sampai Nabi disebut la jazakallahu khairan. Mat muga kira diwales pangeran nyangoni jemuk sithik. Apa tapi jotosi. Tapi jotosi itu tadi. Terus Nabi ngasih uang lagi terus nak ngene ke Nabi tenan mat. Sampai Kanjeng Nabi ya wis kodo wong akeh nak ngelemahku. Mergo Kanjeng Nabi kuwatir sahabat tadi dendam kabeh. Mergo terakhir sing dirungokno omongan elek tentang akhirnya omongan ditati juga diralat. Gak Nabi mapik kok nyangoni aku akeh. Paham sini jadi pengalaman nih. Kama salin apa? Qalu baini wa baina naqatin fa ana arfaku biya wa ana a'lamu napa? Iya. Mun sing halaman berikutnya sing napa? Kula waca. Ini masih satu tema ya, satu tema. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajat Tabrani ini yang garis ketiga saking napa? Ta'alin ya ketiga. Wa akhrajat Tabrani an Abi Umamah radhiyallahu qol. Mun kepanggih sing alinea ketiga ini. Wa akhrajat Tabrani wa Nabi Umamah radhiyallahu anhu qala. Kanat imro'atun. Kanat ana sapa imro'atun. Ini periode Madinah. Sapa wong wedok? Wong wedok. Turafisu engkang tukang nyelingkuhi sapa imro'ah rijal. Kamane lonte utawa wong nakal. Ana wong wedok penggaweane nglonteni wong lanang, wong nakal.
Wa kanat lan ana sapa wedok iku badi atan iku elek cangkeme. Tukang lonte cangkeme elek yo mesti ae wong apik ora dadi lonte wae malah so aneh-aneh wae. Famarat mengkaliwatan sapa imro'ah bin Nabi lan ketemu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahwa halite Nabi yakulu iku lagi dahar sapa Nabi sari dan ing bubur sarit. Oke nek bubur kacang ijo bubur sapar pokoke bubur. Ala tirbalen ing ngatasi gundukan tanah. Tirbal iku gundukan tanah. Ya pancen ning Arab iki ngoten iki gundukan watu gundukan. Pakolat mongko ngucap sapa imro'ah. Ungduru ning alono sira ilahi maring ikilah Nabi. Ya disu kama jisul abdu. Lungguh kaya lungguh budak. Wayak kulo kama yak kulo mangan ning jowo sing dipangan trimo bubur. Ngono jare Nabi budak iki. Diarani abdun itu terjemahane budak, tapi faqala mengko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki kaya cerita wau. Wa ayu abdin abadu minni. Wa ayu abdin dene kawula abadu luwih kawula mini timbang ingsun. Lho pancen aku budak terbaik. Maksudnya Nabi budake pangeran. Ora ana budak paling apik sak donya kaya aku. Wa ayu abdin abadu napa? Minni. Jadi Nabi tenang ae, diarani budak malah tenang. Ya aku budak tenan, malah budak terbaik. Wah, kowe dadi kiai ngono jotos tenan. Wae sing kuat lakone ngene ulama-ulama sing rapati mulya. Kuat. Wah, biasa pidato ora kuat. Biasa mulya. Kula nglakoni tenan bola. Kula wingi teng pasar bolak-balik teng pasar ngenteni parkiran lugu teng ngisor. Sanom-nom biasa lugu sepeda motor go dhuwur ngrarah kula. Rungu Gus Bakar karo wong. Barang suwe-suwe wonten santri mbok napa walase aman mbek YouTube. Punten Gus kula teng dhuwur to. Ora apa-apa malah aku seneng kowe karo aku. Enggak kependolanan malah. Kula ge damai mawon. Mergo kula pancen paham tenan nek Kanjeng Nabi artine yen kaya kula yen ulama waras tenan, roh kasate Nabi. Ulama nek bakat muru ae rapati iso ngaji mun ngatu kula. Bakatane harga diri ngajine urung khatam ngatu. Ngono ngatu. Kudu belajar meneh. Ya ora apa-apa artine go rame-rame ora apa-apa, tapi niku ora ana sanate, ora ana napa? Sing ana sanate ngeten. Kanjeng Nabi dikomentari lonte. Iku jare Nabi mangan kok koyo kawula, koyo budak. Dari Kanjeng Nabi, jeneng aku budak terbaik. Lot iku cek ngomel ya, kolat ngucap sapa lonte badiah. Wayak kulo walai imuni, mangan ra tawa-tawa. Jadi ternyata Nabi dihujat itu ora perkara gaya pangan itu, ya pangan ora. Nabi digarap. Lha niki tenan wonten kita. Kala dawuh sapa Nabi, fakuli, yo nduk pangan iki. Dari Nabi kala dawuh sapa Nabi, fakuli mongko mangan sira wadon, yo pangan-pangan. Terus kala ngucap sapa wedok, nawil ni biadika, yo pekno, nawani tok ora gelem kepekno. Mau kan posisine Nabi kan di atas gundukan. Mangane jarene wong wedok, yo wis kena masale kepen mangan yo mangan monggo-monggo dari Nabi. Kala nawil ni biadika dari lonte. Mekno sira ning ingsun biadika kelatangan sira, yo pekno kowe. Pana walah akhire Nabi medhun ngepekno. Sing ketemu wong. Wis tenan ya. Dipekno pek Nabi. Bareng dipekno sik pakolat moko ngucap sapa wedok. Atimni mimma fifika. Aku jalo sing wis umutal lho, sing kok emut lho. Jalo sing pun temu dikunyah sinten? Ora ra iku sing umut kok. Pak to, mongko maringi sapa Nabi ya ing akhlak sing pun dimut. Sing pun dimut iki. Pak akalat dadi pangan. Sapa wedok niku? Gak pusing. Artinya umpama Nabi nganggo teori muru'ah, teori kok sahabat terus dijotosi. Entek. Tugale kowe diontosi tok berat. Terus ra mbok goleki ra diontos tenan. Intinya Nabi ku rasional. Arti rasional ngeten, selain Nabi waras ku rasional. Umat Nabi sing wis waras ben waras. Nah kepen tambah umat yo nyabari sing ra waras, sing ra ilang. Sekali Nabi ra sabar ilang ten. Kaya wong dionto berat. Dene ra sabar ra digoleki yo ilang. Ya bojo ke ngoten, kowe di bojo judes kudu sabar. Kenapa kudu sabar? Sekali kira sabar ati bojo tenang. Kok sing mayone yo iku tok. Jadi sabar itu rasional, Pak. Jadi sabar itu apa? Jadi Nabi selain waras itu wajib wong pinter, sabar itu rasional. Jadi nyabari bojo bukan berarti kalah.
Anggapnya makhluk gaib ini satu-satunya. Kalau ada yang benar, paham gitu. Artinya misalnya kita jadi kiai, saya ngaji beku ya wong iku ayo zaman akhir seneng ngaji ya wong iku wong telu kagak cangkem jaluk aneh-aneh. Wes wong telu tok kagak cangkem jaluk aneh napa? Dia wis ngerti kiai ini kere yo cuma sebar rezeki. Ayo rek. Wes ngerti kiai ini penggaweane adolan ning pasar yo istiqomah jamaah. Wong karo regane pasar jak istiqomah apa? Jamaah. Aneh-aneh wae. Ngerti kiai ini weling mati tidak banget mergawe nopo urip lara kabeh. Ngerti kiai ra iso mergawe jak bakat nopo. Tapi sekali kau menganseng ayo mate milang tenan. Mun iya nek ra kepanggih Allah. Lah itu yang dilakukan Rasulullah. Jadi cara berpikir orang bahwa Nabi orang terbaik itu macam-macam. Termasuk seorang lonte cara berpikir kalau Muhammad orang yang terbaik ukurannya nak mangan tawa-tawa. Mangan dhewe ra tawa-tawa. Yo, fakul yo kemangan gak apa-apa. Yo jupukno. Mergo ukuran terbaik yo nak nawani menitan apa? Jupukno. Diulung. Kone diulung ora rek wis untal diumut. Nabi nur difaak to. Mongko maringi sapa nabi hak ing akhlak. Yo fakal dadi pangan tenan. Ana iki urusan mukjizat. Fakul apa mongko nglidih hak ing mar al haya wa isin. Bariku malah isin falam turo fit mongko ora tau dina sapa marah hakan hakama. Mergo dipake kanjeng Nabi. Cara dipake rogen pancet. Malah parah. Tadi ki urusan mukjizat. Jadi tadi ki ra kena ditiru. Jadi ora ya pokoke Nabi ku hebat, tapi nambah tiru ya ora iso. Wah, muta-muta tenan dipake rogen. Ya tapi intinya itu betapa susahnya seorang pemimpin sing sikap yang terbaik karena asumsinya orang pasti beda. Dan itu Nabi harus sebagai posisi kasus tadi kaya wong sing duwe unta, ontane berot, wong liya bantu tambah dene tetap lebih tahu. Artinya urusan sing khas-khas niku ora perlu minta bantuan orang lain. Iku khas-khas hubungane pemimpin mbek napa ora. Dan itu memang enggak mudah. Dan itu Nabi kuat. Disebut nama wali rabbika napa? Fasbir. Wali rabbika lan krana pangeran sira fasbir monggo sabar sira. Niki niku wektune magrib berarti masjid total nggih santen masjid. Pun nggih terus niki kula napa? Ngaji niki sanad sing mutasil bahwa masalah-masalah sosial itu memang kriterianya ndak pernah bagus. Karena orang pasti pakai teorinya masing-masing, pakai asumsinya napa? Masing-masing. Yang perlu diingat para kiai, para guru, para orang tua, ojo geman nuruti wong liya. Nek dituruti hancur lebur lada kolan. Nah, dalam konteks bojo misalnya nuruti wong liya, wong wedok wani wong lanang ngono pegat teh. Nuruti wong liya misalnya kemegat ora urusan, aku ya kelangan bojo ten. Soale anak nakal wong, anak ngono aja aku anakmu ingkat tenan. Wong liya gak kemelok kelangan, kowe ya kelangan ten. Ojo geman urusan keluarga, urusan santri dikonsultasikan sama orang lain. Orang lain tetap tidak setahu kita. Kenapa tidak setahu kita? Dan tidak seperasaan. Mana benar cerita tentang hadis qudsi. Ibrahim tak sapi-api Nabi. Jadi Nabi paling apik ani tapi milata Ibrahim Hanifah. Ndek Nabi yo mergo berdididik pangeran dhisik yo ngawur. Dalam banyak cerita Mi'raj sampean delok teng hikam teng beberapa kitab tafsir. Nabi Ibrahim apian nggih nembe. Beliau itu wakadzaluka nuri Ibrahim malakutas samawati napa? Dijak Mi'raj pangeran, delok langit bumi. Terus delok wong tukang zina. Cara kowe piye iki? Wong kok do zina. Mereka makan dari rezeki jenengan. Wati zina ya mergo mangan rezekine jenengan. Wong nek ora kelar mangan ya ora iso zina. Wong zina itu modal energi. Lho barang to rezekine jenengan kok digo zina Gusti. Pateni mawon, mbek pangeran turuti pateni. Bariku delok wong tukang maling. Cara kowe piye iki? Mun dengan rezeki cek maling pateni. Terus ketemu beberapa orang sing maksiat komentar Ibrahim kon mateni. Suatu saat Ibrahim kon nyembelih Ismail. Anak ambil sembelih Ismail. Mun alasane nopo? Wong niku samratu ku adi buah hatiku. Dari pangeran enak. Lah kowe gak eling zaman tak mikrotno ning alam malakut. Angger wong maksiat kok kon mateni tak pateni. Aku ora tau takok alasane.
Alasan apa him ke ngongkon aku mateni aku ora tau takok langsung tak turuti. Nggih Gusti nggih, lapor kok ora takok alasan. Bareng mulai ape nyebleh Ismail, ape sembelih goyo ora, Ibrahim ditakoki pengiran. Kok mamang him? Niki anak kula Gusti. Kalau bisa di cancel ya perintahnya. Kalau bisa perintah ini dibatalkan. Ya itu terus pengiran juga. Him, rumah sama aku gak gelo. Ketika kowe ngomong kon mateni. Iku kawula aku sing gawe aku. Aku luwih welas ning kawula aku timbang kowe ning anak. Sing gawe aku kowe usul kon motan mateni. Bariku Ibrahim ku apok usul mek pengen. Nggih Gusti kula ku apok. Akhirnya Ibrahim semenjak itu beliau pakai thariqah faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Tiang sing kelompok kula anut kula jelas kelompok kula. Tapi nek sing maksiat mugi-mugi jenengan gede sepura. Sehingga Ibrahim tidak kayak Nabi Nuh main pasut. Lha umpama Kanjeng Nabi ngadepi wong desa kaya wau diusir, dipasutno ahli neraka. Lonte dadi ahli neraka. Berarti Nabi gak di prestasi nobatno wong fasik. Paham ya? Berarti Nabi gak di prestasi nobatno wong napa? Padahal ciri utama orang baik adalah membaikkan orang yang kurang baik. Mulane Nabi Nuh raja ulul azmi sing sukses, mergo dekne akhire kan wonge dihabiskan umatnya dia. Padahal ciri utama darah di Nabi itu kan di umat. Lah paten tak den nabeni sapa? Jadi ke dadi kiai mergo ana santri nakal sithik-sithik yo ben kon. Mungkin gelem mondok ya wong-wong iku ora jelas-jelas. Wong jelas mulai kuliah. Dadi wong tuwa oleh kurang ajar. Wah dadi kiai ra gelem ora iso. Wong kulon bolak-balik diswani wali murid. Kersane mondok mriki iku sing kula kuliah ora kuat. Dari awal wis jujur. Ora oleh kurang ajar. Ya tapi kudu sabar wong sebelum mondok ya ngono iku. Jugale di bojo elek judes iki. Sebelum ya iku mbek kowe. Kali ra sabar ya ilang tenan. Ya kan Nabi ngoten niku yang dialami Nabi. Begitu juga cerita tentang Nabi Yakub. Nabi Yakub kehilangan Nabi Yusuf berpuluh-puluh tahun. Niku suatu saat Nabi Yakub ketika nuwangis munajat pengiran sesuk takok. Ya Allah ya Rabbi, kenapa saya jenengan uji kehilangan anak? Yakub kowe apa ora eling? Kowe tau nyembelih pedet. Pedet itu anak sapi nggih. Kowe nyembelih ning ngarepe mbok. Pedet iku ndonga, sapi iku ndonga. Ya Allah, Yakub jangan matikan, jangan bunuh, jangan meninggal sebelum dipisahkan dengan anaknya. Seperti luka saya pisah dengan anak saya. Mulane nek peke-peke ora oleh adol pedet sing ijek menyusui pisah kalian ibu. Karena itu berdasar kisah Yakub. Mulane nek dalam fikih iku ora oleh adol anake pedet sing ijek menyusui pisah saking napa? Ibu. Dadi nek adol sak paket. Nah Rukin ra melanggar ora oleh adol ora harus didol. Jadi sing kuat nglakoni mesti Rukin. Dadi ra oleh adol tapi mbek anake. Lah iku Rukin langsung minggir. Mergo ora ana sing napa? Didol. Mare wong haji ini kula mlepas haji pidato kula niku. Jenengan nak mun haji niku ora oleh zina, pala rokasa wala fusuka wala haji ampun angkem elek ke Mekah nggih sing sae. Nanti mboten haji ra usah dilarang. Niku pun mesti saged nglampahi niku. Nek ora ngarah ditangkem elek ning Mekah, ya ora ngarah dina ning Mekah unden ora rono. Ternyata dongane ibuke sapi didengar Tuhan. Mergo di depan Tuhan sama saja, cek sapi, cek nabi kabeh kawulane Allah Subhanahu wa taala. Di depan Tuhan karena Tuhan merasa yang menciptakan dituruti. Akhirnya Yakub dipisah mbek sinten Nabi Yusuf. Gara-gara nyembelih anake sapi ning ngarepe ibu. Mulane terus ana fikih agek aturan nak adol kudu sak paket. Nggih, napa? Sak paket. Adol mbok etok ya ora oleh, adol anak etok nggih napa? Umpama terpaksa nyembelih niku setelah umur menyusui. Mulane Kanjeng Nabi ada hukum sing paling ekstrem. Gomidia itu zina nganti hamil. Ketika dia sadar ngaku ya Rasulullah saya ini sudah zina. Anak yang di kandungan saya tidak punya bapak. Nabi memutuskan rajam. Tapi ternyata Nabi ya wis ngenteni hamil gede. Karena hamil gede matur nah tiap 3 bulan matur. Ya Rasulullah rajam sekarang. Tidak sampai kamu melahirkan. Setelah melahirno anaknya digawa.
Ya Rasulullah saya rajam sekarang, ini anak biar dibek sinten. Ora sampai kamu menyusu. Karena ya itu tadi, mungkin boe salah, tapi anak itu udah ikut. Ketika umur menyusui selesai, baru dilakukan hukum napa is. Karena itu tadi pengalaman itu tadi, kayak Nabi Yakub, kayak sinten Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim kan nyembelih Ismail itu asal usul. Makanya ini harus jadi pelajaran. Juga sebaliknya begitu, mulan kalau bolak-balik matur. Kowe nak roh bocah wedok engkek katokan cekak. Ora kenal roh. Anake sapa sudah. Tapi nak kowe mulai kenal iku misale ponakan mesti cara berpikir Gusti paringi tobat. Bocah pondok zaman isih kusuk ora nakal muan bareng mahasiswa mulai pacaran. Muga-muga ditampa tobaté jare. Piye karep ngomong nakale padha. Pertama dipasutno saiki muga-muga ditampa. Artinya apa? Ternyata kita anti wong nakal itu karena tidak keluarga kita. Coba karo keluarga kita mungkin menghendaki itu ditobati pengen. Kalau ana nakal yang terminal, amit-amit. Tapi misalnya ku anak, Gusti jenengan sepurane sing gedhe. Nakale padha hukume kok beda. Karena apa? Itu anak kamu. Lah Ibrahim itu omong ngono kan. Ternyata him kuwe maksudno wong sing nakal-nakal perkara niku ora anakem. Muga anakem kok ya ora ngarah ngono. Ngira Ibrahim sadar. Iya, hal yang sama andikan kuwi sing nglakoni anake, Ibrahim tentu ndak usul untuk dibunuh. Ibrahim sadar. Nah, ini harus jadi ilmu. Betapa tidak mudahnya kita menghukumi orang nakal. Ya sudah kita anut Rasulullah saja. Kalau ada orang nakal kita tobatkan. Tidak bil hikmati walau mau'izatil hasanah. Sama tidak usah intervensi Tuhan. Bunuh saja Tuhan, tidak usah. Pengiran dibuk warai. Ini sing gawe malah mbok ulang. Pengiran ben tetep pengiran, paham. Jadi rasa ulang, rasa warai. Ya ben. Pokoknya peringatan ngutus sing apik ngomong. Ini harus jadi pelajaran. Jadi beberapa peristiwa ini jadi pelajaran. Nah, lonte iki ngoten. Kamu tidak bisa mengatakan, Kanjeng Nabi mbek lonte kok apik, jaluk jika ingin jika. Kowe muni ngono mergo lonte iku ora tau selingkuh mbek kowe utawa ora anakem ra buyutem, muga iku kanakem utawa familiem. Matur ya Rasulullah jenengan bina kan ngono. Mergo iku keluarga. Iya to mboten. Kowe maksud-maksudmu mengumpat-umpat perkara napa ujung-ujung. Karena tidak terkait sama sekali dengan Anda. Coba kalau itu famili Anda atau mitra Anda atau teman Anda. Mesti pikiran turun ya Rasulullah kok jenengan tobatmu. Tapi nak wong liya, ente mau jenengan urusi itu ya Rasul. Nah ini jadi ilmu. Nah, padahal bagi Tuhan semua hambanya itu adalah keluarga. Sebab itu hukum Tuhan yang mesti abadal abad adalah Ar-Rahmanir Rahim. Kita tidak pernah tahu yang digedaki dari proses-proses yang kita alami sekarang tidak ada yang benar. Lah kalau ngaji nganti mati, pikiran kula namung kampanye, namung ngomong terus betapa pentingnya mencintai Tuhan dengan segala aturan-aturan rahmatnya. Bukan paham ya. Ora kok aturan hadis wis sing diajarno. Wong zina kudu dirajam. Tapi Indonesia ora ono rajam. Bahasa pemerintahan tok ora wani mendirikan negara napa? Islam. Nggih jenengan sing gawe. Wong ora ono sing seneng wong bener. Aku misale nyalek ya ora dadi. Ngomong terus dhewean. Napa jenengan mon dadi pangeran, dadi cepet. Lah ndene nganggo teori menungso ora tau sambung. Ora tau napa? Ngumpet terus. Padahal cara teori ini Rasulullah itu sederhana. Semua manusia itu presiden, yaitu presidennya keluarga masing-masing. Nah, kowe gedeng zina ya bikin negara yang tanpa zina. Iku anak bojomu ora tukang zina. Misalnya kowe jadi presiden ya anti maling ya anak bojomu aja dadi maling. Ning Quran ku anfusakum wa ahlikum nar. Ora ono ning Quran ku anfusakum wa daulatakum nar ora ono. Wong mau tanggung jawab ku anfusakum wa ahlikum hanya keluarga. Kere wong e di umat di konstituen maneh wong sombong kabeh. Ora ono ajaran Quran. Ajaran mau anfusakum wong kula sing di umat e jare wong akeh di umat e ora tak aku. Kuwatir darani sombong. Hanya keluar, sederhana. Tapi orang itu dengan keangkuhannya, asumsinya kelas negara, menyelamatkan nasional dari perbuatan bejat dan maksiat. Wong didukui ribet tirakan. Lah coba sekarang ya, kalau anggota-anggota yang begitu itu misalnya anggotanya 20.000. Mereka punya klaim punya anggota 20.000. 20.000 itu minimal. Satu orang itu sak kuper-kupere wong. Orang paling kuper itu minimal punya keluarga 20. Itu orang paling kuper. Misalnya bojone sitok. Padahal aliran aneh-aneh biasanya bojone telu. Bojone sitok anak papat. Iku sing keluarga inti, papat ambek loro.
6. Belum sanak-sanaknya, bule budenya. Taruh saja kalau satu orang punya keluarga 20. Itu 20 kali 20.000 kali 20.000. Itu sudah menjadi negara. Artinya kalau orang-orang yang ingin gadani Indonesia, itu sadar membenahi keluarga masing-masing dan sukses semua. Itu jadi sebuah negara. Orang kok dadani bule budene ini ngomah gak nyali tapi nak demo. Duwe napa? Nyali. Itu kan tidak. Makanya Nabi itu luar biasa. Nabi ketika pertama jadi Rasul, ngadepi Abu Jahal Abu Lahab. Padahal dakwah paling agung dakwahi pernah tua. Napa pernah napa? Tua. Ya akibatnya iso ditebak toh. Pisoi tenan ponakan kok ngandani Pakde Pak. Jadi pertama latihan dadi nabi dipisoi pamane. Wis dipisoi napa? Nah, paham gak? Jadi ini jadi pelajaran ya dengan kitab-kitab. Ibrahim bikin nyembelih Ismail niku karena kesalahannya Nabi Ibrahim, tebusan kesalahan Ibrahim ketika Mi'raj. Jadi beliau usul ngomong sing nakal dimusnahkan. Sampai beberapa bentuk kenakalan, mulai zina, maling, mateni dan sebagainya. Ketika suatu saat Ibrahim kan nyembelih Ismail dipikir ulang. Sampai pangeran dibelen. Zaman ke ngongkon aku ora tak pikir kok saiki aku ngongkon kowe mbok pi. Innahu samratu fuadi niku buah hatiku. Pangeran duka. Rumangsamu. Wong-wong sing mbok kon mateni ku kawula aku sing gawe Pak anak arhamu bi. Aku luwe welas timbang kowe ning anakmu. Wong ku kawula aku kan. Masa waktiku gak loro bukan ngono. Makire Ibrahim numpang wis. Wong itu Ibrahim janji kula mboten ngarah maksudno malih tenggene tiyang nakal. Tenan iki tobat. Dijari betus. Mulane Nabi Muhammad anit tapi millata Ibrahim apa? Hanifa. Kon anut metode Nabi Ibrahim. Ini termasuk ketika kafir Quraisy ngusir Kanjeng Nabi, melukai Nabi Jibril, wis tak berkane gunung. Kanjeng Nabi karena kon anut Nabi Ibrahim, Allahumma hdiqaumi fa innahum la ya'lamun. Jangan Jibril. Mungkin mereka belum iman, tapi anaknya iman. Tenang. Ketika Abu Jahal gak iman, Kanjeng Nabi untuk Ikrimah iman. Paham ya? Abi Sufyan saat itu orang iman, dua anak Umi Habibah iman. Abu Thalib orang iman, dua anak Ja'far bin Abi Thalib dan Ali bin Abi Thalib. Nabi dungane mustajab. Akhirnya dari rahim-rahim mereka keluar napa ngomong sing napa? Walid bin Mughirah musuh besar Nabi, dua anak Khalid bin ya satu sama ke. Lala kiai sanika alhamdulillah dalam hal ini baik. Bapaknya dorong sholat, anaknya do melok TPD. Akhirnya agar mulai assalamualaikum, bapaknya latihan salam. Iku ape? Iku koyo Kanjeng Nabi. Jadi bapaknya orang kecil tapi anaknya wis napa?